Urwan lungguh. Aku pokoknya alok sengguh. Delek. Yo. Nyadong dawuh Kyonopati. Pripun jelalatan?
Latala Paman mati Arya Sangguning kang putra Banjar Jungot Putur Sasana nyadong dawuh paman paman kang putra pun Kartomarma nyadong dawuh ingkang putra pun Sartayuda nyadong dawuh ingkang putra pun Citraksa nyadong dawuh paman ingkang putra pun Citraksi nyadong dawuh paman ingkang purunan pun Sata nyadong dawuh paman kang putra pun Dulmagati nyadong dawuh paman Reknyanapati ingkang dikatu menggungan saking nagari Enggo Barong kula nyadong dawuh kula nyadong dawuh Reknyanapati Reknyanapati kula nyadong dawuh Reknyanapati wah apa nyadong dawuh Reknyanapati iya nika wadyabala saking negari Enggo Barong wadyabalanipun Prabu Naga Gombang oh nggih bocah-bocah Kurawa nyadong dawuh aja kaget kowe kabeh do tak awe malah kepara iki para wadyabala saka nagara apa nagari negara Enggo Barong sami nyaket menika Raden kula nyaket kersanipun Reknyanapati Arya Sengguni oh nggih kados pundi Reknyanapati wonten dawuh menapa saking kersanipun Sinuhun Prabu Duryudana malah kepara anggenipun sak mangke Gusti kula pun Sinuhun Prabu Naga Gombang badhe nyuni dipalila sak biyantu mejahi dhateng pun para Pandhawa menapa kasembatan kabaringan purba asesa dening Sinuhun Prabu Duryudana ngastra nggih Gusti kula pun Sinuhun Prabu Jaka Widana lah menika kaleresan Raden sak mangke wontenipun kula nglumpahaken para Kurawa menika kula nampi dawuhipun anak Prabu Duryudana kinarya sak biyantu lekasipun inggih menika ingkang sinuwun Guwa Barong ngenipun badhe tumuju wonten ing wana Kamyaka malah kepasang yoja sak mangke sing andika sami samya ngembyuk wonten ing Paseban Jawi menika lajeng kula kadhawan menapa nah sak menika kula tak matur kali anak-anak kula Kurawa suwun dur wonten dawuh Kurawa sing 50 kan nggawa sega le lho wah ajeng madang gedhen apa pripun madang gedhen nutup dalan oh nggih sak lawuhe ha iya tapakan amet-amet gabah sega sak lawuhe sing Kurawa sing 50 kan nggawa sega sak lawuhe nggih Kurawa sing separone sing 50 kon melu perang mengko nek ana apa-apane Kurawa sing 50 sing maju kuwi iki man wis waken dawuh lajeng Padapala niku kadhawan menapa lah menika nuwun sewu sampeyan tumenggung sinten kula pun tumenggung Gapit Sekething nggih kula suwun Wadyabala saking Guwa Barong melu ku perangane Kurawa sing 50 sing 50 niku Kurawa sing madang napa Kurawa sing perang sing perang kaya iki melu sing madang iki ora wae kowe pikiranmu ming madang kowe ora nglih tenane aku nek wis cetha dawuhku tak kira wis dur akeh weran dur wonten dawuh sata maning nggih lha niku teng mburi dhewe niku
Le teko telat. Tanda tangan barang rekane. Tanda tangan apa ora? Nun sewu man kula wau pendampingan rakor. Anggepmu ora. Nembang tengaraning para wadyabala satama. Ih, wis tak kendhawuh. Para Satakura kabur kabidalaken. Malah sisan dadi siji karo wadyabala saka negara Nggo Barong. Ih. Nyun pamit tambah mengestu. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Satama tabun bendene le. Gumuruh pendeperi sesauran kang kinarjo Papan seneng kang walik sandang walikat. Godhake wong Simbarjo. Oh, lole kentos waru kempal manyar-manyar. Dok nang jungkul wana alas dadi wana. Sinuwun Prabu Naga. Siapa? Naga Gombang Penemban. Sinuwun Prabu Naga Gombang. Iya. Atmajane Prabu Nagapaya Sawarga. Iya. Donge aja Naga Gombang kok sampean kuwi. Lah sapa? Naga Bancik. Utawa Naga Tian. Aeng-aeng sampean ki ora. Penemban napa? Eneng ngendi papaning wana kamyaka durunge aku ora weruh. Mergo aku sepisan lumawaton ing tanah Jawa lagi iki. Nek kowe ora weruh ya melu aku. Iya. Ayo sinuwun.
tak dherekake ngetutke dalan iki ya engko ora suwe tekan wana Kamyaka. Ayo tak dherekake penemban. Ayo. Ayo kene. Wis prato sak pinggiring wana Kamyaka. Kresna, kula Kaka Prabu. Lah kok dadi awake dhewe wong papat kandhek ana ing sak pinggiring wana Kamyaka iki kepiye? Kaget rasane ngatinipun Kakang ket mau Siadi mung mabur karo Gatotkaca. Tak sawang suwedoan aku ming batin karo Setyaki. Gleleng menungsa loro. Dumaisa mabur. Ha nggih sampun menapa panjenengan meri? Gak blas ra meri aku. Gage Kresna jlentrehna apa wigatine wondene pun Kakang lan Siadi. Lan iki Gatotkaca karo Setyaki kandhek ning sak pinggiring wana Kamyaka. Nggih. Nuwun sewu. Piye? Aradi mangu-mangu raos kula anggenipun badhe lumebet wonten ing wana Kamyaka. Lah ra apa to Kresna? Pun Kakang ora wis matur to. Nek kira-kira Siadi kuwi durung saguh dina iki tilik marang karajane para Pandhawa, sesuk utawa liya dina rak ya iso. Pun Kakang rak ya wis mrenggake nalikane mapan ing Kedatonegara Ndrawati, ora sandadak Siadi kuwi kemudu kudu kesusu. Ha kono kok duminggat ngono. Arep tetinjo lan tilik marang karajane para Pandhawa kadang-kadang Amarta. Jrenyatane ngene Kresna. Pandhawa ki arep ora ditiliki mesti bakal apik-apik wae kanane. Ora-orane ana kacintrakan sing nempuh marang para Pandhawa. Inggih nanging prayoganipun alah apa? Prayogane apa nek aku ya prayogane ora samangkat ngono wae ya Gatotkaca. Ning nuwun sewu. Nek kula mboten sarujuk kalian pamanggihipun Wa Mandura. Ora sarujuk karo pamanggihku sebab apa? Kula menika sampun kapang dangu. Benjang menapa kula saged ngaturaken sungkem wonten saripun para Pandhawa. Malah samanggih kepasang yuja. Wandrawati badhe tetinju kawontenanipun para Pandhawa kula kantun derek mawon. Ya wis nek kowe mono pancen bocah ora dijak ning kowe nyusul. Iya.
Lah malah aku arep takon karo kowe. Inggih. Yen kowe mangu-mangu lek arep mlebu ning wewengkon wana Kamiyaka, aku tak takon karo kowe jlentrehna sing sejati. Nyuwun pamanggih menapa kok Prabu? Setyaki meneng. Iya. Kula mriku kok wau mendel mawon kok. Sing ngomong sapa? Sedalan-dalan ming tatut-tatut. Nanti mendem aku. Nyuwun pangapunten. Aku arep takon karo kowe Kresna. Ih, nyuwun pirsa menapa? Janjane anane Pandhawa mapan ning wana Kamiyaka ki lupute Pandhawa dhewe apa luputmu? Nuwun sewu. Pitakonan menika kula bingung anggenipun badhe mangsuli. Lho engko sik. Kowe iki rak pamomonge para Pandhawa to? Kowe iki rak pujaganing negara Ngamarta. Pandhawa kuwi sing momong si Adi. Sepisan Kakang Semar ping pindhone kowe. Inggih, iya. Ning kena ngopo lah kok dadi ari kala Pandhawa arep sesukan dadu kowe ora ngelingke. Nalikane Pandhawa arep main dadu karo para Sata Kurawa kok si Adi ora ngelingke, si Adi ora menggak. Kamangka Pandhawa ki janjane wis ngerti nek janjane Kurawa ki mung arep mblithuk karo Pandhawa. Anggone susukan dadu kuwi mung arep gawe cintrakane Pandhawa. Kamangka sing dadi bandar dadu Sengkuni. Sengkuni kuwi wong sak jagat wis ngerteni nek Sengkuni kuwi Sang Maha Julik. Sengkuni kuwi wong sing gaweane mung ngubal-ubal wisa. Inggih. Ngubal-ubal entut kuwi Setyaki nek kuwi. Ngono. Kena ngapa si Adi nalikane Pandhawa arep susukan dadu kok kowe meneng wae, kowe mendel wae Kresna. Mangke riyin kok Prabu. Piye? Rikala semanten kula menika sampun ngemutaken kalian Yayi Prabu Darmakusuma. Prandene kok dadi iso Pandhawa sesukan dadu? Pandhawa nglakoni sesukan dadu nganti saiki darang-darang uripe ning wana Kamiyaka. Sing ngomong nek Pandhawa kedarang-darang sinten? Aku. Lho. Ha wong tilik Karaharjan kemawon dereng kok kepanggih Pandhawa kemawon dereng kok panjenengan sampun saged ngendika nek Pandhawa kedarang-darang lakune. Mbok menawa kok yo kirangan wah jan kowe iki ora kompak tenan kowe iki. Salah sapa Betara kok pitung bungkus kula mboten diuncali. Sing penting aku pamor ngono ora. Munggah sasana budaya iki nek ora ngene iki ora. Anggepe apa kaya gleleng-gleleng kaya bagus-bagus. Kaya nek sing doyan-doyana karo rokoke sampeyan. Ana wae Jawa anu sinten? Sing genter kuwi. Yen karo aku ama rokok kuwi. Wangsulana. Kula kinen wangsulan menapa? Kena ngapa Pandhawa dadi mapan ing wana Kamiyaka? Inggih awit Pandhawa kawon anggenipun sesukan dadu. Rak biyen iso tok elingke, kula sampun ngemutaken ing Yayi Prabu Darmakusuma ngeyel. Kresna ki ya kudune luwih ngeyel mboten. Wah jan kowe iki ora gelem kalah. Mboten purun kalahe kok purun. Ya Setyaki ya. Wah nggih. Ngapain? Kowe iki kok bahasamu ngapain ora. Kula menika sampun ngemutaken dhateng pun Yayi Prabu Darmakusuma. Bilih Kurawa menika sejatosipun namung badhe damel cintrakanipun para Pandhawa. Kurawa menika namung badhe maeka dumateng para Pandhawa. Nanging nuwun sewu, Yayi Prabu Puntadewa menika ingkang puguh ngikhlasaken dumateng kawontenan awit pambeganipun Yayi Prabu Darmakusuma menika piyambakipun boten purun, boten kersa menawi sak mangke ngantos para Pandhawa boten kersa dipun kandhi sesukan dadu ajrih menawi damel cuaning penggalipun Yayi Prabu Duryudana. Sak kadang kurawanipun. Lah nek sampun Yayi Prabu Darmakusuma sampun ngendika kados mekaten menika kula kedah menapa? Ora ya manis sing dadi bandare kowe wae. Alah napa kula menika gaple kemawon mboten saged kok. Malah kadawan dados bandar dadu menika ketemu pinten perkawis. Isamu sing ning nggon HP kae ya. Sampun mah ngrembug sing werna-werna sampun kok Prabu. Perkawis menika mboten saged rampit menawi namung badhe dipun damel gontokan. Mbok bilih lelampahanipun para Pandhawa menika sampun pinesti ing kodrat.
Dados kula kan panjenengan menika namung kantun nerasaken lan nglampahi kemawon. Monggo sakmangke kula kanthi mlebet wonten ing wana Kamiyaka. Ya wis, aku tak ngalah wae aku. Wah, jan-jane aku gregeten karo kowe lho Kresna. Wiwit kowe nganti budal pun Kakang ing Mandura iki tok timbali ning Pasewaken Negara Ndrawati jare arep tocak. Tilik kararjane para Pandhawa. Ngapa to iki? Aku wis mangkel karo kowe, aku wis gregeten karo kowe kena ngapa Pandhawa ora tok eling kene. Nanging Gandeng Pandhawa wis puguh karepane ora pengin gawe coaning para Sata Kurawa. Ya wis, aku manut bae. Lho lah iya. Lah sak menika rak kantun dipun damel kepenak kemawon. Ya wis, ayo. Nek ngono dikeke mangsane gelak wansine. Mlebu ana ing wana Kamiyaka Yayi. Monggo kula dherekaken Kaka Prabu. Tata Kalono kalaya takut maring siomnya kang mawinges-winges kura rupa reka kiri Kece wali kece setan wali kobra bucleng iblis lanat podo cekan ora mengkoto dhisik Yayi Jim Citrasena apa sing dadi darunane lan apa sababe aku mbok kanthi ana ing sak pinggiring wana Kamiyaka kene. Wah. Kakang Citramaya, Yayi Citrasena wi. Anane aku mapan ing sak pinggiring wana Kamiyaka. Mergo aku kuwatir Wasumelang marang kananing para Pandhawa. Lho, sik. Aku dadi si adik kuwatir karo para Pandhawa. Kowe kudune nek kuwatir karo kanane Pandhawa mapan sowan ning Praja Negara Ngamarta ora ning alas kene. Kakang Citramaya, piye? Yen to Pandhawa mapan ning negara Ngamarta mesti wae aku wis prapta ning negara Indraprastha wiwit wau. Nanging gandeng dina samengko para Pandhawa padha mapan ana ing wana Kamiyaka gelem ora gelem aku prapta rene. Oh. Ora sik lah kok dadi aku lagi kertan iki. Aku kok lagi entuk kabar saka aturmu. Apa sababe Pandhawa mapan ning wana Kamiyaka? Wah, jan buta ora update. Oh, ning bangsaning Kajiman ora nyekel HP kaya anane Pandhawa mapan ing wana Kamiyaka mergo nglakoni dadi buangan
Mergo Pandhawa kalah susukan Dadu mungsuh wong Ngastina ya ki para Sata Kurawa. Mergo janjane anane Pandhawa kalah kuwi mergo sing dadi bandar Dadu Patih Sengguni. Wah, wiwin biyen aku ora tau madhuk sartane aku ki sengit. Aku ora tau ana sithik wae rasa cocok karo sing jenenge Patih Sengguni. Dadi larah-larahe ngono, Yayi. Yo. Terus karepmu ngawe aku tok kanthi mrene iki wigatine apa? Ayo. Mlebu ning wana Kamyaka. Sebabe apa Pandhawa kuwi iso ngenyam kamukten dhewe. Mergo nalika semana, nalika lelakon babat Wanamarta Raden Janaka tetulung karo aku. Ya Raden Permadi nglabuhi karo aku. Katitik Pandhawa isa duweni lelabuhan sartane Pandhawa isa ngenyam kamukten dhewe nadan urip ning madaning alas. Wah, Kakang Citramaya, Yayi Jem Citrasenawi. Sawangen sapa sing wis mlebu wengkon wana Kamyaka kae? Lho sapa? Kae damyak-damyak rentek-rentek para Sata Kurawa. Ket biyen aku ora tau seneng. Ket biyen aku ora tau mathuk karo sing jenenge Sepisan Sengguni. 2 Durna, 3 Duryudana. Wah, kepiye carane gandeng Pandhawa arep digawe Cintraka, Pandhawa arep digawe Cilaka. Duryudana sakurawane pateni wae, mathuk apa ora? Wo, mathuk wae nek aku. Dasare mbiyen nalika lelakon babat Wanamarta, Kurawa ya melu-melu. Kurawa arep gawe cintrakane Raden Bratasena. Yo. Luwe aku denil utang budi karo sing jenenge Raden Bratasena. Mergo dhewe sing iso ngluwari aku saka bebantan. Yo. Yen ngono ayo Kakek Yayi. Digelak wancine keke mangsane. Oh, Kurawa ditelikung dipateni jiabut sisa nyawane. Sik ora iki. Perkensang Waruda yang Pak Pong. Bu bolong kali conde sapa sing gawe? Ngosik. Layak kok kayangan panase gak umum. Weh. Jebul ana jem loro sing dikakarepan nista. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun Yaya Citramaya. Ya Anggara Parna ulun nama mbaya liwat pangestulun tampanana. sampun sanget anggen kula pundi. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya wah jan iki Citrasena ki kok ya. Ontran-ontranmu ki lho. Kados pundi? Ngerti ya? Anane kowe wong loro do duwe kekarepan nista. Kowe arep nyikara karo para Sata Kurawa, Duryudana sakurawane arep tak pateni. Iki dadekake perbawa gara-gara ana ing kayangan Suralaya, dadekake perbawa sing panas. Sesane nek ndek kayangan iki mbok dipikir sing aja waton gebyah-uyah kaya ngono ki diklecasike. Nuwun sewu. Lihat kula mriku namung badhe males budi kalian para Pandhu anggenipun gadhe lelabuhan tumrap Citrasena. Ya nyaur budi mbok ya kaya ngono carane kok kowe iki. Wah, jan wis ora kandan-kandane kok ora. Nek kowe isih ndak atur ulun, nek jeneng kita isih kepengin urip slamet dadi jem. Wurungna yang kira wurungna. Pun wurungaken kados pundi? Sampun antep tekad kula badhe mejahi dhateng pun para Sata Kurawa. Wah, jan iki piye iki? Bang ya. Sampun antep tekad kula pukulun. Wah, menawi boten pun keparengaken menapa mangke kelampah wonten dewa Kula plotrokke kathoke. Aja. Wah, jan
Lah iki demit kok kisruh ora umum ora. Wis kene wae. Kados pundi Bukulun? Kados pundi Bukulun? Kene wae mangane kowe iki do. Wah jane mangane ngrekasake dewa-dewa. Mergo nek Kurawa arep do tok pateni sesuk Bratayuda ora sida. Ngono? Lah malahane to Pandhawa mboten nglakoni perang. Wah, malahane apa ora? Wong jangkane jagat kuwi pinesti Bratayuda kudu kelakon. Lah nek Kurawa do tok pateni wong loro. Ah, Bratayuda ora sida mergo ngene pancen ra mboya maida ulan ki ngerti yen tos kowe loro kuwi pancen iso mateni Kurawa. Ora nganti 3 kedheping peninggal Kurawa entek kabeh. Mergo pancen watakmu ki demit. Inggih. Ning aja saiki ya nggih, ulun jaluk aja saiki arep bantu Pandhawa ya bantu wae. Bantu ragat wae. Pandhawa ki tena ora mboya mbok bantu ki. Pandhawa wis iso urip nalikane mapan ning kono Kamyaka. Nanging prayoganipun kula kedah sabiyantu kalian pun para Pandhawa. Heeh, ndongake wae. Ngono lho lah. Jeneng kita kok ngeyel kandan-kandanane. Saiki prayogane ngene wae. Iki mengko mbangane jeneng kita Mboya ulun paringi dipalilah. Ayan ta. Mengko Mboya wurung jeneng kita wong loro mung ngamuk ning kayangan. Mergo Mboya diku parengake materi karo para Sata Kurawa. Wis ngene wae. Kados pundi Bukulun? Kados pundi Bukulun? Kurawa aja mbok pateni, ngono? Kurawa aja mbok pateni. Ulun ngeparengake jeneng kita nyikara karo para Sata Kurawa ning aja nganti ana sing mati. Mbah kepiye wae carane? Menawi ngaten serananipun kula namung kantun nderek kemawon. Kula kantun nderek kemawon. Wis, kuwi mung kuwi waler ulun. Nggih. Entuk Kurawa tak pulasara, entuk Kurawa mbok tutuki. Mergo wis keduten awake. Kudu mbok tutuki kae. Ning wanti-wanti ulun aja ngasih Kurawa dipateni ya, Ngger. Papan senengkang walik sandang walikat. Kudek wok simbar jojo. Nek ngaten mah kula nyuwun pamit, Sing ati-ati. Ulun mboya arep kondur makayangan sike. Ulun bakal niti priksa ning sak dhuwuring wana Kamyaka. Nek nganti jeneng kita wong loro ki kontrak pacak mateni para Sata Kurawa. Ana jem cemplunge kalah Candra di muka ora. Nuwun pamit. Ya hati-hati di Tramaya. Dongeng entek-entek Sita munggal patenono Pamunggal apa dosane Ngungguli mring sasama Aja lendakku palap lah iya bener kandhamu lali sumber katiwasan
panus maning jajalanan sukertaning bawana belis laknat. Ora mengkoto dhisik. Ora pangling sing ngadang barisaning Parusata Kurawa bungkik kakek kunding tanding kowe. Malah iki surta yuda. Mapan ora sajroning wana Kamyaka wigatimu apa? Kowe sing tak takoni kudune, sing kudune tak takoni iki kowe. Sing kudune takon ngono ki aku, ora kok kowe. Kowe sing tak takoni kaya ngono, wigatimu apa mapan ning wana Kamyaka? Ya mung isis. Ora. Alas gawat keliwat wingit kepati kaya ngono tangga ngisis. Gembira loka kono ora ya luwih penak. Aku arep takon karo kowe wigatimu apa? Wigatiku mung arep liwat dalan kene. Ngono. Mergo aku agiwahe tilik karaharjane para Pandhawa. Aku ora percaya yen kowe tilik karaharjane para Pandhawa. Meh diomongi kok. Ayo mikir. Minggir. Tak sawang kowe mung ijen lho kowe. Apa lakon wong siji mungsuh wong 100 mati ning wana Kamyaka? Wana iki saya wingit. Sukmamu rentuk dalan padang, kowe dipendhem ning Taman Makam Pahlawan kowe. Ketemu wirang perkara. Lho. Nyata pancen kowe wis berguguk ngutha waton dan datan Ratu kowe ora kena tak inggirke. Kurawa arep liwat dalan kene. Bloko wae kowe arep merdeka kelawan para Pandhawa, kowe arep merwasa, kowe arep mulasara karo para Pandhawa. Iya, apa iya? Nek iya terus ngopo? Setyaki ora nrimake. Oh, kowe ora trima, kowe mbelani karo para Pandhawa. Pandhawa iki sesembahanku, Pandhawa kudu tak ajeni. Aku kudu mbelani karo para Pandhawa. Nek kowe mbelani karo Pandhawa, aku sing arep merantasi karo kowe. Kowe kok sajak merangi tatel ngraji ora minggat saka ngarepanku kelakon candhak dening aku. Tak tebak dadamu lak geajul ketemu kelakon dadi rondo bojomu. Ora minggat saka ngarepanku tak nggo gadheng siramu. Kramasi epek-epek kowe marang. Wis ngalih kok delang. Tak pae kok. Sadar
Oh, ayah. Mati gue. Oh. Hip. Hip. Wah. Awas. Rumangsane Kurawa ora serep gaman ngono apa? Parat Giatut kaca ning dhuwur. Medhone. Yo. Wah. Kaya walau. Wah. Wah. Ora prayekno ngati-ati. Ora prayekno kes amplok. Wah. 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 Wah.
wedi kowe. Apa iki? Dak gugu tak delak. Apa kenapa tak jalan dari ikut cuma lagi ayo. Kowe cok ngundulke kula waliyane cicandene kowe cok ngundulke aja bolos saka negara kula balok. Aja tok anggap lemeh. Dulma ganti tandingmu parat. Liwat jadi apa kowe? Ayo, mlitira blengas. Mlitira blengas. Liwat jadi apa anggap aja cepelake lombonganku ki akeh. Kula wae paling dedaya nyampe dulma ganti iki Pak. Waduh. Waduh. Wajikul. Aduh. Alhamdulillah. Ora cita modal aku. Kalau giatun kaca diuncalke cekal langit bulnana. Giling loro. Ana giling loro tak nggo pancikan clung tiba ning blumbang blus. Alhamdulillah ora cita mat. Loh. Ki ngapa kowe kok kido gladi resik modal apa piye kowe? Ada ya. Ada panjang bocah setan lho. Sampeyan ngantem kula lah kena buyel napa pripun man? Alah. Ana wong tua loro tengok kok ditimbles. Aduh. Agleme dhewe ora adur mau ganti. Ngapunten kula kinten nek watu padas niku wau. Watu padas apa ora? Wong tuwa ditimbles agleme dhewe ra. Oh nek ngaten kula tak mundel mawon mangane niki mengke mung ayon to. Kana mundur kana nggih. Jeng lungokke pengajiane Gusmul. Gusmul ora. Kakang Duna menika dos pundi Kurawa kok sami kawon mah. Dipun sawang Dik Patih pun sawang nggih. Sinten mawon niku sing do mundur niku nggih. Kartomarma Surtayuda. Niku perangan wadyabalane Prabu. Sinten wau? Naka Gompang nggih. Kula sawang nggih mundur Kang nggih. Oh. Mancan iki kayake ora iso digawe becik Dik Patih nggih. Prayoganipun kados pundi? Kula kalau sampean kula jak mingkir yen. Ajeng sumingkir mriyen nggih. Minggir yen mah nika pabaratan setia kok malah saya negeri sini kampus pundi Dik Patih. Yelah kok nyemelangi.
Kurawa saya ora tatanan. Wah. Rumangsaku. Wadyabala Ndrawati padha kalah. Ditebak mundur karo Kurawa. Tasawang sababe. Mergo nyawiji karo Wadyabala ngendi kae. Yo. Kurawa. Eneng kene marganing patimu. Aku tak nglepasake tampar Jala Sutra ora nyencang Kurawa 100 cacahe Jotakul bisa alat. Sambato. Ayo digerubet. Rumangsane apa? Kuku rawat dikira kalah. Setiake digerubet. Setiake aduh. Iki apa tadi? Iki apa tadi? Ya! Amo Suramrata Jaya Merata. Imbang yen padha-padha. Pengumuman Kurawa kapurih sak mangke ngrubet dateng pun panjenenganipun Raden Harya Setyaki supados apa ta iki? Apa iki? Yang apa ta iki? Yang hei! Kurawa do ringkih men to. Hei, sing rombongan kok sego kae. Lho. Salehno sekane. Pandhawa urung ketemu. Maike ana apa palang? Wadyabala saka negara Ndrawati iki sajak mepalange iki. Sajak mepalange. Anggep apa? Kurawa dikira ringkih parat. Rombongan. Lho. Pandhawa goleki. Sadurunge goleki Pandhawa iki. Wadyabala saka negara Ndrawati. Apa iki? Lho. Yo, apa iki? Iya, edan apa iki? Apa iki? Edan.
Desune pripun Kakang Durna? Ngen kula sekali sampeyan pripun to sampeyan kira? Leh sampeyan kula jak ngeyup teng ngisor wit pule niki kok ora ana beneke. Mboten enten beneke pripun? Kurawa niku nek perang teng Gedapi. Nggih. Bedhug, jedor, gong Cina, jaipong loro diputuk kabeh. Nggih. Biasane kula krungu niku seru banget. Perang niku wis ngungkuli wong ndangdutan. Nggih. Ning kok wau kula rungokke kok dombreng. Saniki kok nyenyet niku. Sik Kang. Lho. Pripun? Nuwun sewu. Nek kula nyawang kahanan kebonan niku tesih permana. Nggih, terus nek sampeyan nek kula picek ngaten ta? Mboten kok ora. Sampeyan rak kirang permana. Nggih, kula nyawang niku nuwun sewu, Kang. Kebon sing dinggih pabaratan Kurawa kalih Wadyabala Ndrawati niku sepi. Loh, kadhateng pundi? Tumeh pun tanda tangan SPC kok kek do bali. Sampeyan ki kok ora. Tumeh wis nampa ngayang ta? Enten kok penyaran kula niku. Payangan bar tanda tangan minggat mulih. Diteko ning besole. Sampeyan ki kok ning niki estu, Kang. Pabaratan sepi ke Kurawa mboten enten kemliwere blas, Kang. Lole lah kok dadi. Nuwun sewu, pripun? Sampeyan mangenteni mriki? Nggih. Kula tak aturi ning dhateng anak Prabu Duryudana. Kurawa kok ora ana beneke iki do nang ndi ya? Rumangsaku mau do teng Gedombreng. Ya. Iki apa? Iki apa ta? Lah. Piye lah? Sapa ngulukke layangan? Iki kok benange jiret aku. Lho. Lah iki piye iki? Bapak Durna. Anak Prabu Duryudana inggih. Nuwun sewu. Melajar. Mboten kateges kula gempil kamardikan paduka anak Prabu Duryudana. Ingkang saweg eca anggenipun ngerahapi daharan. Ning ampun ditelaske lho. Mboten. Niku mengke panganan sego kalih lawuh niku mengke ajeng dienggo ngiming-imingi Pandhawa, ora ngaten. Wonten perkawis menapa? Aturuni Kangger. Bilih wonten ing pabaratan sepi. Sepi liripun kados pundi? Sepi babar pisan mboten wonten kemliwere wong. Mekaten. Nggih. Kula sawang Kurawa babar pisan mboten wonten wujudipun wadyabalanipun Prabu Naga Gombang menika ugi mboten wonten kemliweripun siji-siji mboten wonten Nger. Jagat pangesungkul. Bapak Durna. Kula wonten sapa? Teka elok timen kawontenanipun. Nek mboten pitados kula Trinity priksa piyambak. Edan mriku kados pundi? Lajeng paman Senguni tindak dhateng pundi? Dek Joni. Lho, menika mboten enten niku nggih. Menika atas pundi, Ger? Menika atas pundi? Menika kanten kula kalian panjenengan kemawon. Oh, ada. Tak sawang kae Durna karo Duryudana kok. Coba tak caketane wong loro sengara ngerti karo aku karang aku sipating halus. Tak sawang Durna kok ngember ki ngopo? Kenging menapa?
Lah kok suwe-suwe teng mriki saya merinding. Mangane iki alas gawat keliwat lho, Nger. Gak kondur mawon. Mboten saged. Kondur pripun? Dereng kelakasembatan negeripun Perjaya kalian pun para Pandhawa. Taunana Windanana boten badhe wangsul dhateng negari Ngastina yen Pandhawa dereng tekaning pati. Kenging menapa sampean? Kita kula kok kaya ana perbawa arep. Kandhane kula niku kaya ditamu. Wah. Cobi Nger, cobi. Daruti. Kula donganane. Mbok menawi niki enten demite. Ah niki nek energine mriki Nger, energine mriki. Mriki niki. Energine sing paling kuat mriki niki. Mriki. Kula dongane niki. Aswalane ayo aja nolak tekene lehet. Lemek lungguh jenenge karpet. Memplek nang karep jenenge aja nolak tekene lehet. Wah. Pripun? Sampun radi sekeca. Alhamdulillah. Kula menika ampuh donga kula. Ih. Mudin napa pripun? Mudin. Tak tutupane wae. Pak Mandura panjenengan wonten pundi? Pun? Panjenengan wonten pundi? Lah, lah kula karo sampeyan nak jagongan ket wau to Nger teng mriki. Malah menika Pak Mandura Ical kula kedah kados pundi menika mboten wonten wong kabar pisan. Ngapain kae? Nang aku teng kene ket mau kok. Nger, nuwun sewu Nger. Kula niku teng mriki ket wau. Rumangsaku kok kene mau ora ana wit. Lole. Lah kok dadi ana wit. Marah-marah tuwa semene gedene. Mangko atosi Raja Mak Jamak iki kayune pebol ditegor nggo gawe kotak. Lho. Ana wit kok iso obah. Mbok menawa kena angin. Rumangsane apa lah kok aku tadi ditinggal dhewe nang kene. Aduh. Lho iki ya ana wit marah-marah. Di sana pohon. Di sini pohon. Santai wae. Iki mung wit. Sing iso mlaku. Ngetok kowe, ngetok. Marem aku iso maeka Durna. Kae mlayu di opo Kakang Citramaya. Duryudana telikungan aku tak nelikung Begawan Durna. Yo antum gawe. Bejo iso metu saka ngalas. Edan. Ono alas kok angkere kaya ngono.
Sapa kowe minggat kowe? Tak rukiah lho kowe. Tak rukiah lho kowe. Meneng ora? Sapa kowe sapa? Aku ora arep ngaku, kowe takon karo aku sapa? Aku ora arep ngaku. Aduh, kowe kok awakmu tembus pandang. Kowe demek ya kowe demek. Aku sing tunggalas kene. Oh, Begawan Durna. Kowe wis ngrusak papan dunungku. Aja aku. Kowe sing dadi jaya. Telikung. Ikan ora melayu mati. Wah. Mutiar kowe. Iki kowe ngapa kok kowe? Kowe ngapa demet siramu kok nang ngisar. Kowe sing kewalik kok aku sing tarani nek sirahku nang ngisar. Mati kowe. Enteni kono. Arep ngapa kowe? Goleke letong. Kowe sapa wani nelikung aku? Nuwun sewu. Mboten pangling santripun Paman Durna. Menika Paman Durna estu. Kula mboten mangertosi kula saged pun telikung. Sapa nek pancen kowe menungso kageng aku kowe sapa? Wah,
Aku dudu menungso aku iki bangsaning Prajineman. Aku bangsaning Kajiman ya iki Jim Citrasena. Aku ora nrimake mergo kowe sakadangku Kurawa Rembula Sara karo bendaraku Raden Werkudara parat. Citrasena, Prabu Duryudana wi. Aja kaya ngene caramu, Gage, diculik bantalku. Diculik bantalku. Culik bantalku. Duryudana apa kowe sing kaning mati? Ben